Mbak Sari, Mbak Sari ndi? Kere neng kene. Mbak Sari ini urusan, coba aku. Teh wetengku ngelah ya teh. Ngelah yo mangan. Aku gawe nonganu teh, sekus setengah porsi, tahunya yo setengah bae teh. Setengah. Heeh, setengah. Sambel yo setengah yo teh yo. Tak anteni yo teh. Mesake men. Tenan wi. Tenang teh. Yo sik tak anteni kok yo. Kok kebangetan ya mesake ngene. Ya tak gawe no siji wae sak porsi dadi engko mesake men kok. Ya. Engko bayar setengah porsi wae. Matur nuwun ya tampian men teh ya lah komplit mangan aku ya teh ya. Teh biro teh. 4000 wae kanggo kowe. Tak murahi. 4000. Susu ite. Heh? Susu. 4000 kok 100000 dite. Tak kira marang di dupit. Sing ngomong ra di dhuwit iki sapa? Aku ra pesen sego separo porsi tahune separo to. Susu iki 56. Oh, alah ngene iki ya. Mung tak kon sak porsi. Tengah porsi 4000 di desa ini. Rene susu eh, nyo. Drun. Slopret. Ya, di sampah kok ya. Di. Ya Allah, Gusti. Ini ya lampe. Teh, teh. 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 Apean men saiki. Heeh, aku apean teh, ya. Teh. Kok pahit ini? Deh, ya Allah, kurang. Mana yang pelit? Cek pahit. Dudek dulu. Mau. Mana yang kok istenanan gue. Kok cek pahit lu? Kok bisa dijipok neng gana kene-nene kasih neng cendol. Ya peng seket bunda tetep pahit terus. Gua, kita kena sing dicipi. Iki buang. Iki je. Iki je pahit. Kuwi sing ndek mau iki, sing tak tambahi gula.